Bapak Ibu lan para kadang kinasih, simbah-simbah ingkang tinresnan ing Gusti berkah dalem. Mugi-mugi kula panjenengan sami tansah winengkuing kawilujengan bagas kuarasan lan kabingahan supados anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika kanthi penuh keceriaan, penuh senyuman. Nggih mbok menawi pancen jenenge bot repoting urip menika mboten saged kula panjenengan hindari, ananging yen kanthi kabungahan anggenipun nglampahi gesang tentu sedaya menika saged dipun sanggi kanthi sekeca. Lan mugi-mugi sedaya menika dados wujud pisungsung kula panjenengan, pisungsung gesang kagem Gusti. Nah, misungsungake gesang kula panjenengan kagem Gusti menika dados ungkapan katresnan. Kados pundi kula panjenengan pasrah sumarah ing ngarsa dalem Gusti lan migunakaken gesang kula panjenengan menika kangge ngabdi Gusti. Dadi yen awake dhewe sok omong-omong aku abdining Allah sendika ing dawuh dalem, ning yen awake dhewe ora bisa misungsungake uripe awake dhewe ya omong kosong, mung lelamisan. Mila misungsungake gesang kula panjenengan kagem Gusti ngemu suraos bilih uripe awake dhewe dipigunakake kanggo nindakake menapa ingkang dados kersa dalem Gusti ing gesang kula panjenengan. Wonten ing brayat cetha kados pundi Gusti Yesus ngersakake urip bebrayan sing langgeng saklawase. Nah, yen awake dhewe Bapak Ibu dados suami istri menika saged mbangun gesang bebrayan sing langgeng saklawase. Nah, menika luar biasa. Ugi wonten ing pasamuan suci umpamanipun misungsungake gesang kangge Gusti kanthi pelayanan-pelayanan. Menika ugi dados srana misungsungake uripe awake dhewe. Aja ngasi awake dhewe anggone misungsungake urip dibatasi. Oh, aku le melu pelayanan sok nek wis pensiun. Utawa wah, aku saiki ra iso ya pelayanan mergone sibuk banget. Aku le nyambut gawe tekan bengi. Esok-esok wis mangkat, wis budal. Dadi ojo, aku ojo di elok kenggon pelayanan sih. Nah, kadang kalau mekaten utawa wis pelayanan suwe terus ngendiko aku tak leren sih ya ganti liyane. Nah, pelayanan ingkang dados ungkapan awake dhewe misungsungake uripe awake dhewe kagem Gusti menika nggih kudu sak teruse, kudu langgeng. Ya mbok menawa beda-beda sing dilibati nggih. Mbok menawa wonten ing pasamuan sak menika ing pewartaan, sesuk ana ing liturgi, sisuke ana ing karya sosial, sisuke meneh ana ing pendampingan-pendampingan macem-macem. Ning aja ngasi leren. Ing tengahing masyarakat kula panjenengan ugi saged mujudake anggone awake dhewe misungsungake urip kagem Gusti menika nggih pengabdian kanggo masyarakat. Dadi ketua RT, dadi ketua RW, dadi pengurus lan macem-macem sing mbutuhake pengabdian. Nah, menika nggih ampun ngantos awake dhewe leren. Kenging menapa kula matur mekaten ing dinten menika Gusti Yesus rada nakal ngawasi tiang-tiang sing nglebokake duit ana ing kotak dono. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Lukas bab 21 ayat 1 ngantos dumugi 9. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi kersa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem. Kapenwana kawula mawi ra ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem menika
kawula nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika semana Gusti Yesus mriksani wong-wong sugih sing padha nyemplungake danane ing peti dana, nanging uga priksa warondo miskin sing nyemplungake dhuwit 2 keteng. Gusti nuli ngandika, "Aku kandha sakbenere, mbok rondo miskin kae padha-padha kabeh sing dedana sing nyemplungake akeh dhewe. Wong-wong liyane kabeh iku nyemplungake turane bandane ing peti dana konjo ing Allah, balik mbok rondo iki marga saka mlarate nyemplungake kabeh sing dibutuhake kanggo uripe." Mekaten Injil dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu lan para kadang kinasih, simbah-simbah ingkang tinresnaning Gusti, Gusti Yesus tanda kutip bandingake wong-wong sugih karo mbok rondo miskin anggone nyemplungake dono. Lan Gusti ngendika mbok rondo menika nyemplungake dono 2 keteng. 2 keteng menika nggih mbok menawi jaman rumiyin 2 sen. Sithik banget. Ning sing sithik banget menika mratelakake kabeh sing dibutuhke kanggo uripe. Dadi ya jenenge wong ora duwe nggih kebutuhane mbok menawi pancen langkung sekedhik. Mangan ya saanane mung karo uyah karo gula wis cukup. Menika tiyang miskin. Dados duit 1000 mbok menawa tumraping tiyang miskin menika wis cukup nggo mangan. Ning nek wong sing semangat sugih, 1000 ki entuk apa? Nah, mila kula panjenengan saged bayangake, wong-wong sugih nyemplungake dono sing akeh, 10.000, 20.000, 100.000, 1 juta lan sak piturute. Ning saka turane bandane, turahan menika lak sisa nggih. Dadi wong sing duwe semangat sugih utawa wong sugih sing dikersakake Gusti ing wawasan Injil dinten menika anggenipun nyemplungake dono kuwi wis diitung saka turane. Dadi wis nggo butuh iki, butuh iki, butuh iki kanggo awake dhewe wis cukup. Ah, turah semene dinehke kotak dono. Nah, Bapak Ibu simbah-simbah para kadang kinasih, nek kolekte kuwi asemangat mbok rondo miskin apa semangate kaya wong sugih? Kolekte turane kebutuhane awake dhewe apa kolekte kuwi ya kabeh sing dadi butuhe awake dhewe dipisungsungake konjo ing Gusti. Biasane menika lho awake dhewe asemangat wong sugih. Duite kanggo sesasi diitung sik, iki nggo listrik, iki nggo banyu, iki nggo sekolah, iki nggo mangan, iki nggo pulsa, iki nggo macam-macam. Oh, gerek turah 2000. Nah, terus gek sing 2000 kuwi nggo kolekte. Nggih mboten? Leres ta? Nah, sadar menapa mboten kadang kala awake dhewe kuwi duweni semangat kaya wong sugih. Anggone nyemplungake dono ana ing kotak persembahan konjo ing Gusti kuwi turane bandane awake dhewe. Nek ora turah ya ora kolekte. Nek ora turah ya ora pisungsung, ora persembahan. Nek ora turah ya ora nyumbang. Kepara le nyumbang le persembahan le kolekte kuwi ora kanthi lega rila ikhlas. Mergo kewajiban. Padahal ingkang naminipun kolekte persembahan menika lak ungkapan awake dhewe nunggilake uripe awake dhewe ana ing kurban dalem Gusti Yesus.
lan ugi ungkapan atur panuwun dumateng Gusti Yesus. Mila ing waosan Injil kalawau dingendikake ing petidono konjo ing Allah. Dadi awake dhewe dikersakake Gusti yen dono, yen kolekte, yen pisungsung, yen nyumbang mliginipun kangge gereja menika konjo ing Allah. Mila yen kolekte saderengipun pandemi nggih menika dipapanake sak sampunipun syahadat lan sembayangan umat saderengipun mlebet ing doa syukur agung puncak ekaristi rikala Gusti Yesus ngorbanaken gesangipun lumantar roti anggur kangge sedaya manungsa. Awake dhewe ditunggilake ana ing kono lumantar kolekte. Lan jaman rumiyin mboten namung wujud arta nggih, jaman rumiyin menika hasil ternak, hasil bumi menika ugi dados kolekte. Wonten ing Katekismus Gereja Katolik nomor 1351 dingendikake bilih sejak awal umat Kristen membawa di samping roti dan anggur untuk ekaristi juga sumbangan untuk membantu orang yang memerlukannya. Kebiasaan kolekte ini digerakkan oleh contoh Kristus yang menjadi miskin untuk menjadikan kita kaya. Nah, menika salah setunggal fungsi saking kolekte. Kolekte menika saking tembung kolektare basa Latin ingkang ateges mengumpulkan bersama-sama untuk makan utawa basane awake dhewe ya urunan bareng-bareng kanggo mangan. Menika arti sacara harafiah. Nanging sacara liturgi wonten ing konteks liturgi langkung-langkung perayaan ekaristi, kolekte menika ateges awake dhewe bareng-bareng ngumpulake pisungsung uripe awake dhewe kagem Gusti ditunggilake ana ing kurban dalem Sang Kristus. Supaya apa? Gusti Yesus piyambak sing jangkepi kekurangane awake dhewe saengga dadi sumbering kawilujengan. Lan yen awake dhewe tansah nunggil ing Gusti lan nunggil ing kurban dalem, muga-muga awake dhewe kaya carang anggur sing nyawiji marang pokok anggur saengga awoh biyet. Nah menika ungkapan kolekte. Sanesipun menika yen awake dhewe aweh dono lumantar kolekte pisungsung sumbangan, menika ugi mujudaken solidaritas lan paseduluran. Kados wau jenenge urunan kuwi nek kabeh urunan kuwi lak nyenengke. Ning nek sing urunan iki mung siji loro liyane mung gaco mangan modal lambe, modal piring karo sendok. Lah ya suwe-suwe mesti sing kerep urunan ya ora seneng. Ning nek kabeh bareng-bareng urunan ya mbok menawa ora kudu padha. Ana sing 50.000, ana sing 20.000, ana sing 10.000, ana sing 5.000, kepara ana sing 2.000. Ning kabeh urunan, nah menika mesti nyenengke. Mila kolekte menika ugi dados wujud paseduluran, wujud solidaritas. Mugi-mugi Bapak Ibu lan para kadang kinasih kanthi semangatipun mbok rondo miskin ingkang dipun priksani Gusti awake dhewe bisa mbangun pisungsung gesang ingkang pantes lan penuh kabingahan konjo ing Gusti. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.